Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi pemirsa. Cukup ngeser nduk. Nah, hari ini kita wis digoreng no pisang, anget-anget pisang goreng. Terus iki jajane ditata ya. Tata. Kayak no kopi. Dino iki intan requestnya adalah sambel. Iku lho apa? Sambel Tahu. mbah tan. Sambel terong. Wong yo request dhewe tak WA-no. Sambel terong. Jenenge lupa gak apa-apa yo. Ngene lho Bu, wes ayo diterno. Ndi tutupe? Kuwi tutupe. Ayo diterno yo. Ki tutupe, Dok. Ngombene belum, Je? Iya engko. Ngombene urung mbok terong. Nenek ya. Iya. Nenek Bu, wes ditopi. Topi bundai. Ayo nanti anu nih terongnya nang diocek, digoreng. Engko lauke tempe tepung karo bakso. Kuwi tutup apa kamar mandine? Kerupuk, Wes lombok. Yes. Makasih ya, Dok ya. Kayak kopi. Iki minumnya nggih pemirsa. Walah kenceng nemen nek anu ngetrepne, Dok. Walah gak kena dibuka sampean. Nek ngene gak iso dienggo minum, Dok. Iki soalé ngene lho. Nah, sing iki lho, iki kan buntu anune. Ngene lho. Lah. Wis tak gawekno sarapan Mbah Yi nggih. Kira kowe pisang. Senengane Pak Siloy ternyata pisang ambek kukus-kukusan ngono lho pemirsa. Terus telo dikukus. Wis. Ayo udah mulai, Dok. Terong. Terong endi? ini mung terong. Kalau tulung anu petikno lombok petikno lombok. Semua ya. Iya. Diadam nih diadam. Golek ini gone Pak Lurah, Dok. Enggak. Lah ning ndi adae ning ndi, Bu? Lho ada dek sone ngono. Ada apa? Ada lombok maksudnya. Oh, ada lombok itu golek isih ah. Ning kulkas. Oh iya golek iki. Goleki. Nang kene kan ya ora apa-apa. Wes oke. Itu anu sedelok khas suarane senam, Dok. Senam apa? Kan iki kok perangkat desa terus kecamatan. Ada sarapan pecel. Ning kene omahe Mbak Nurul. Nggone pendopo. Dari nggone bucarek ngono kuwi. Pokoke penyampaian aspirasi lah, Dok. Terus mau bucarek yo, Mbak sampean kok anu lho ya hadir. Nggih insyaallah aku. Oh, ibu dikongkon omahe Bu Carik. Ning pendopo tan. Bunda apa tan? Walah, iki mangkan tak WA to. Dipilihno terong iki yo sing tuwi banget. Kes tuwi pemirsa. Aduh, wis gak apa-apa. Tak peti Mbak. kan. Iki jajan kerupuk lombok. Oh, dipilihno sing tuwi. Wis gak apa-apa ya tan, tuwi lah yo. Walah. Wis terongnya tak ayo sing gede-gede ngene ya. Kengko intan sing goreng terong. Walah, tuwi pemirsa. Iki bosok. Apa kuwi? Lombok.
iki disebar winae iki kena iki dadi terongnya tukul iki. Malah Mbak Nana iki piye kok pilih ora tau tuwi Mbak. Apa nih nyaman? Ya. Walah yo Mak Darni lho pemirsa. Aku urung masak. Bar subuh gletak iki wis rene. Bu Yun, aku wis lesu. Wis dipanganan porong, Bu. Urung Mak, aku urung masak. Gak masak Urung urung. blonjo. Gak, aku gak muni ora masak, aku muni urung. Urung sing ndek ini ya lho. Urung masak. Lah terus iki tak tekoki tenan. Aku ndek ini yo diparani wong, Bu. Yo koyo sampeyan ngono kuwi. Ditukokno bakso. Kokno bakso rong bungkus. Lah, yo enak lah mbok maem awan ambek sore. Oga Ibu, tak wehno pitik kuwi. Terus wis gak apa-apa ya kan maklumi wong jenenge wong ngono kuwi. Aku ndek berkat. Ndek berkat kan loro. Tak wehno siji, aku njuk goncek Makjah. Mak goncekno. Terus bareng ngono. Aku kan tuku pulsa sik. Tak dodok-dodok kuwi wong gak enek, tak centelno. Terus bareng ngono aku balik. Loh, lah berkate ndi, Mak? Yo sak pehno kucing Bu. Walah, Mak, kuwi mah berkat apik, Mak. Lah sing nggo aku ndi, Bu? Lah wong wis berkate yo tak kekno kuwi mang. Lah kuwi mang kan tak kekno kucing Bu. Lah sing aku ndi? Terus aku langsung mulai nih ya Allah, Mak piye? Lah mas aku kuwi mang sing nggo kucing sing aku dhewe. Walah yo sabar. Engko urung sing mbah nyaman sing bendino mandi nggone Pak Utoyo kuwi. Ndak wong yo mandi iki lho pemirsa yo. Saronge disamperno biuk udo pemirsa. Ayo kuwaget ya, dia sampai kuwaget. Udo gombal gambel kuwi to. Is alhamdulillah aku dikelilingi oleh orang-orang yang baik ngono-ngono kuwi. Ibu tak iso roh. Lah aku kan pas ningok apa namanya Bunda. Emang ya ngenteni ning pendopo. Tuwek kabeh Mbak Nana teronge tuwik kabeh di oceki watus ki lho. Wis ngene. Sing milih gak aku lho, Mbak Nana. Gak lah iman WA. Wis gak apa-apa, terima kasih. Wis langsung nanti goreng. Ki ada mak garing pemirsa. Tunggu nih. Masak ngene Bu Nurul. Ngerti nek aku rong mateng ki ngene Bu Nurul kan warung makan. Lah ndek iki wis entuk kanggone pemirsa ka to mak tak titipno apa? Kanggone pemirsa 300 sak dompete. Isuke wis gak enek dijupuk anake. Terus kanggone pemerintah cerita dhewe 1.200.000. Bu, dhuwitku wis gak enek lah ning ndi dhuwit anu dijaluk anakku. Ya wis lah dijaluk anakku terus sampean rene ape piye? Lah aku gak ndek dhuwit Ibu, nggo tuku sarapan terus aku piye? Ya wis nang tuku nggone Mak Dasih. Nggone Mak Dasih iku nggo sedina ya esuk mbek sore aku ngono. Tak gawani. Balik rene neh, Bu, pitikku anu Ibu. Urung tak kei mangan, tuku jagung Bu 10.000. Aku ki bar loro, Mak aku mbok kon intak-intik lah anak endi aku ngono. Malah curhat sing reno-reno. Anu Bu, pitikku piye? Terus akhirnya jagunge Intan. Jagung apa ya? Jagung godoro. Kan ijek pemirsa. Ijek ada sekilo. Wes tang gowo Mak aku. Lho kae. Kok tak kandhanane urung mateng. Aduh.
Bu iki malah bosok kabeh buak ya. Nek bosok aja. Iki bosok ya semua. Iya, terus Mbak, Bu, tak patenane Bu, aku konten iki, aku berkonten sik. Iya. Pak Silo wis datang ya, Nduk ya. Sik Bu, tak nganggo tempe, Nduk. Sik. Tempe goreng. Nggih kopi pemirsa. Nggih kopi. Wes enek gulane kuwi mau? Wes. Kok lali kok ndek nang lali gak enek gulane. Oh. Bentar lagi musik senam yang depan pendopo. Neng arep delok. Sing untuk dewek sambel rumeksa, lomboke sedikit ae, tomat brambang. Iki banyu ngombe kopi. Pak Silos datang ya, Dok? Endi? Kuwi nang pasir Pak Silo. Nggih ta. Nang pasir Pak Silo. Pak, mungkin yang tolong pasang ke lampu di rumah depan. Oh, jangan di pasir. Wadah Pak polisi barang. Mboten derek senam, Pak. Kula niki pun senam. Jenengan nggih derek senam kok nggih lah. Niku enten Pak polisi, Pak lurah. Oh iya, Nduk lali aku goreng tempe, Cik. Senen Intan aku. Ditinggal gosong kok. Ngono ya. Kan ya Intan iso malik to. Intan kan iso mewakili ibu untuk makil apa lah Nduk, malik tempe. Lah nggih to, wis pinter ngono lho. Ah. Sampun. Wes Nduk, wes. Urung mateng iku. Engko sik, Nduk. Lah, kes molak malik ben suwi molak malike. Ya urung. Nggih, sampai suwi. Wes Intan. Wes terasa mateng toh pemirsa. Terongnya termasuk sebelumnya terongnya digoreng. Rasanya wes pas, tinggal dimasukkan. Bisa ditambahi iwak panggang sithik ben dadi nggo sedep-sedepan pemirsa. Dadi aromane iki ijek aroma sedep. Mas pras tempe? Lah, jablas. Engko tak lak rene ya ndine. Kok nek jablas piye, Dok? Ora iso rene lah lapangan kebek kok Wes kene tak soteng sing penting. Rene tak soteng. Bunda Dewi macak cantik ya? Rene. Apa pertemuan yang kurindukan. Wih, lah dek ngono meteni wong. Wes Intan bilang ini permintaan saya hari ini adalah sambel terong. Bunda nilainya berapa, Dok? Dinilai Intan berapa nilainya? 100.000. 100.000. Ora susuk kuwi. Oh, gak susuk. Jajar Bunda delok. Ini. Iya, Bunda 100.000. 100.000. Blas ora susuk. Gak rasa. Kok nganti Bunda. Intan kalah glowing mbek Bunda. Bunda iso kulitnya terawat tok. Bunda pakai wedak apa? Wedak Kadut. Apa tan, Kak? Wedak kastus. Dek, serius aku gak marahi lho, Dek. Kadut. Kadut ora kasdut kok Iki kangen kadut. Mama. Dek. Wes Dek, hati-hati. Ya Dek, hati-hati, Dek. Oke, Mbak jenenge kok Aku gak roh, Dok. Anu apa ku jenenge? Promina. Kok Promina? Apa kuwi? Nivea. Apa, Dek? Pixi. Iya. Nek Intan wedake wedak bayi iku lho Mares. Wes oke. Cus.
besok. Pagi nggih pemirsa kita Nduk lanjut. sore mangan apa neh? Oh, lak dibaleni nah ibu kan wis gak boleh bilang koyo ngono ya. Sore Mas mak mungkin. Ada lah yang sore kan juga ada. Sambel Kan terong wis bisa winginane kan wis dikandani ibu, tidak boleh bingung aku engko mau apa ya, sesuk mangane piye ya, tidak boleh gitu ya. Tiga, Dieling-eling. Nah, Wes ini to boleh. mengikuti Nih. Ya Allah. perkembangan hari ya. Ambek iki. Ngambil. Nah, ambil dhewe aja dijukukno, latihan jukuk dhewe apa-apa ambil dhewe. Ambek bakso. Bunda dewi ikut apa tuh? Engko ndek Mbak Yun anu, Mbak. Iya. Aku tulung benekno rok. Wes roke tak benekno. Lho sampean ki berangkat dhewe, Pak O berangkat dhewe. Aku nih anu. Nek Pak O marani rapote yoyo, Bunda Dewi Bunda Dewi pertemuan teng Koramil. Sampean nek gak sarapan geni yo, ki lho ndang sarapan. Ora Mbak, engko ning Koramil enek acara makan-makan. Enten sinten, Bu? Niku swara traktor iki, Bayi. Aku nggak mau sepur ya. Ayo baca doa yo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Sing bagus. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Monggo pemirsa, Amin, ya Allah. sarapan sama sambal terong, Nggih, lauk monggo. tempe sama bakso, walah dijukukno nduk tempe. Monggo Sama sarapan. dijukukno tempe karo anak. Walah, dijukukno tempe ta. Sambal terong. Hmm. Ini ada kerupuk kalau Nggih, nggak. kerupuk. Hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Ki requestmu pakai pentol bakso, tempe tepung, sambel Tak terong. wincipane Wah, enak Mbah. Enak, Duk. Bismillahirrahmanirrahim. Enak pura, Bu. Eh? Ya, insyaallah. Enak gak? Kula damel mboten pedes Mantap, Duk. Oh yo, gak boleh nyelungir ngono. Kok pemirsa wedi no. Nah, baksone. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Tak iso duwe bakso dikeki sapa? Yo gawe lah nduk gilingno dhewe lah, tinggo stoke Intan. Punya banyak masih. Lah karena kan nek bentuk daging dimasak ora gelem. Nek digawe bakso gelem. Enak ambek ngesop dicemplungi bakso. Enak dienggo lawuh. Enggih. Ndek wingi masak rawon belas mboten mam. Masak asem-asem nggih mboten mam. Aku ki sing ngesakno, Bu. Makanya kula gadah inisiatif kula gilingke dhewe ngoten terus minta tolong Bunda Dewi untuk membunder-bunderkan. Jadi anek stok ki ayem. Nggo sarapan, digoreng. Enak banget. Nggih, Mbak. Sehat selalu nggih Bu, jenengan. Pokoknya jenengan dilarang aja sakit sik Bu ya. Pokoknya bendino setiap hari tak dongakno yen sehat terus. Amin, Ana. Amin. Amin. Sehat selalu. Selalu sehat atau sehat tiap Pokoknya hari. sik penyakit aja nyedak. Sik aja nyedak penyakit aja nyedak keluargaku. Sik nanti. Ojo nyedak. Pemirsaku kabeh ya aja dicedhaki penyakit. Maksudnya penyakitnya melayu sing adoh. Barat angin melok barat angin kono. Ngumbul neh ning ndi ngono. Pokoke kabeh pemirsa, saudara, tetangga, dulur, kabeh paringi sehat nggih Mbah Yi nggih. Wis keluargane super, warga Barungan. Kabeh paringi sehat amin. Alhamdulillah, Nduk. Bu aku dipuja Bu, enak Bu. Jempol piro, Nduk? Jempol 2 Mbah Yi. Nek cocok ngene iki lho. Kemarin dhek njaluke ngene. Nggih, ngeten iki request dhewe pemirsa ora pedes. Iki apa iki? Sambel. Ora. Sik oh. Apa? Oh nggih. Oh Sambel iya enak Enak tenan. Enak, Nduk. Ibu seumpama nyoba satu boleh? Boleh. Boleh, tapi Ibu aja nganggo sambel kok nek diseneni Pak Dokter. Oh, gak delok. Ibu Gak boleh, ora sambel bismillahirrahmanirrahim. Gak boleh. Ibu sakit, gak boleh mam sambel. Lah ning tanek bangun. Gak Ojo boleh. jaget. Iya. No. Iya. Mboten pedes pemirsa. Dengan. Bayi pedes enggak? Enggak. Enggak. Bu, manis nggih? Rasanya piye tan? Maknyus Mantap. Manis. Heeh. Terongnya manis mboten pahit. Heeh. Terongan.
Orang hijau gak usah kotak gak apa-apa. Warna biru gak usah kotak. Nggih. Enak pentole Bu. Nggih, alhamdulillah. Nggih pun pemirsa nggih, nanti dilanjut lagi. Cus. Terus ono. Ki piye lah, Duk? Pokoknya sehat sih. Ame terang ya awak daging. Nggih. Nah, apel. Pol. Nah, pemirsa, demikian nggih konten pagi ini. Wes request Intan wis tak apa ya? Dimasak. Wis tak masakno. Hari ini adalah sambal terong, enggak pedes. Lah kayak bayi. Enek wong tumbas kita ya. Doa terbaik ya untuk jenengan semua, semoga sehat selalu, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Didelok engka sarap mlebu sasi suro. Ngoten nika eling almarhum Pake. Sasi suro wong Jawa betah melek, Nduk. Betah melek. Lek-lekan zaman kaitan, lek sus, lek wi. Ibu, Intene gak yo? yo inten rong enek lah. Cek zamane ibu cek sekolah kae. Cek sekolah kae. Kon betah melek. Sing kuat poso mutih iki biyen iki Mamah Susi kan. Mungkin tujuannya kan yo piye yo wong Jawa kuwi mau sing ora ilang jawane dijak puasa mutih, puasa ngrowot zaman kae. Wis diambil positifnya saja, mungkin dengan puasa mutih kuwi menghilangkan racun-racun dalam tubuh kita ya Tan yo. Wis pokoke zaman dulu ngono, aku ki kan gak roh Dek kae. Dijak ngene yo. Nggih, Pak. Ya ayo betah melek. Betah melek yo. Engko bubuke jam 1 bengi. Ya nek pas sasi turu tok iki. Intan Mbak Indah alhamdulillah jek uman tiron ning gone sasi suro. Malah Mbak Indah walah ning gone minggu pertama. Wah, terus Intan. Wes doane Ibu sehat selalu ya, Nduk. Wes pemirsa, kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.